Oh, buat ni YouTube. Pemandangannya asoy. Iya. Ayo saya nampak payung-payung dulu. Mari udan di sana. Dia ngomongnya saat saya masih ngantir. Saya punya wong YouTube-YouTube-an ya kan? Manduk kan? YouTube-YouTube-an ya kok. Gila YouTube. YouTuber tenan iki YouTuber TKW. Tambah di 3 foto. Ya ni golek tukang foto tinggal foto dhewe. Lha ndi? Kan dikon foto malah foto dhewe. Jer. Lapo no paya lebar wis. Aku saiki koyo nopo lebar koyo. Benakne dasku sing tau dasku urung tak benakne. Lah mangkok kowe rono-rono. Aku lho gak ning Siti Plaza. Oh, no tampeni sih, Nek. Nek. Heeh. Mengko nek wetsen kono gak nek? Dadi. Saiki enek rong dino iki. Mungkin nek kene kan sepirane 7-Eleven terus ditekani Singtel Das. Iso apa ramah perpanjang? Mati meng lho. Iya, apa iso apa ramah perpanjang? Yo iso, wong iki terakhir digawe cadangan. Kan nek kene jarang 7-Eleven, jarang opo, dadi mungkin nek kono di anu ya. Ya mung jajan tak tekok ya. Iso Das kok. Das. Layani Das. Ngedekane olahraga iki. Exercise. Wong nek dadi otot ngono kono wis ana. Sopo Mbak Yani? Mbak nang ngono aja lho omahku kono iki kok. Ndi? Pojok ae. Lumayan omahe. Iya. Iki kan jembatan omah kene pojok. Jembatane lho loro tok. Loh kae, montae nek ono. Asline perene iki gampang, nek ono metu kono kae wis mlaku rene ya ado lah. Cuma awake dhewe kan ambil jalan pintas kono. Aku mung tak kira nek iki. Engko lah pas mulai lah. Aku tekan. Ya Allah, aku pun ngambil kira-kira anang iki. Wong gak kena duit langsung melayu kok kucing. Kono lihat kono kena terapi. Kena. Tembus ora? Tembus. Tembus jalan kenangan. Dek nyanyi lagi Senorita.